iki aku gelem bola. Yo, iki lho. Ora yo wis rasah. Kecampuran. Kene ketelaran. Super guyu ora wis gak. Guyu lah aku. Arwah cara wiro. Mantan gimana tak nanti. Kuwi nek kuwi ben cah tak bulan. Jadi nyate kan dhewe wis ngene lho ngene. Kok sing kan cah kuwi omong ning dinggone nek duwe sana. Tapi ngene karo mikir kuwi. Putih to jarang cah. Betul jarang. Anu somo saya tak bisukan saya. Ayo guys, gimana? Ayo guys. Orang-orang tapi rasa-rasa. Oh. Mana kok ada guys, tapi apa kok nendang? Maju kelima. Ini rasa-rasa. Iya, kamu udah sampai. Enggak biasa. Mereka lagi bahas konten. Ayo guys, kayak ini sudah mawar-mawar tuh, mawar apa? Ayo guys. Rasan nih guys, rasan yuk. Rasan. Liane mawaran tak mari kalinya nyakar. Tuh, kono lagi soleh ini. Ini kan iso ngono. Mas Paijo deh ngono le. Bus rasan bus ku apa cah. Rapat wes. Rapat penting. Gue lagu nyanyi. Nasi lah. Kalau wani sih bencana biasa gue. Ora le sing iki mangan judulnya sing baca. Sing ndodek iki mang. Juri. Saweran terus aja. Rano popo tapi rano popo. Bisa lah coba. Yo tahu mau pindah tadi. Makan di video. Saya yang tadi busuk. Alah, ya rapi. Wis rong. Betul kok tak. Ora ngarani akeh. Ayo to kalah medun wae iki. Iki lho, iki ora rokok anjir. Kok pengen oh iyalah, ada begatep. Tapi aku pribadi aku tepane.
Iya nek teko aja sepi kan tamu. Wis, wong kowe paling tamu deh. Seli. Oh gila. Masih rasa. Sing nawarin sih. Wih. Iya lho yo gila iki. Sakit kan orang mangin. Buat tahu main anak kuwi. Jadi mas orang mangin belas. Tiada bencana gue. Duit malah. HP. Ora lek Kak. Ku sing lagu apa kuwi? Sing bencana sing anu kok sing bencana Roma kok. Suaranya cilik, cilik terus kan ke mangawan kok cilik wae ya. Ini masa. Mi ketutupan. Ini pun ngono ya, kadang salah omongan wae. Noise nanti. Salah. Noise kan semuanya. Tap. Sing kalah kayang. Dibilangkan permulaan. Oke guys, kita akan diulang ya. Lagunya Cak Sur lho bencana. Cak Sur iki senengane lagunya kok. Iki kan murah Mas. Nggih. Santai kok. Aku yakin Mas, tak terus no. Ketemu ora pengen oleh. Orang melok kono. Ya aku itu berangkat. Aku ora Kak. Oh mengira is. Sorry. Ya, suaranya cilik ya, sama saudara. Wah, Aku sedang menirukan gaya kamu. Bol-bol kene ora lirik. Bisa dawas mana sih? Rencana dangdut to. Dawas marah ada dangdut. Doae. Piano dangdut, dangdut utuh. Tapi dangdutnya dangdut gladuk ora sing rencana. Yo sih. Kalau boleh sing ora aransemen tok kalau ono. Hakim tak dicari wae lho, Kak. Ini Surabaya sih. Kita mikir ora kenal. Ora dino pol menara tukang aja. Ora meneh sapa ora tau gak. Iya nang kuwi niru. Enak. Nah, terus lah tak candak tali gojinem kok kuwi, kok iso jeneng ngono wae. Candak tali kotange. Iwak kemes. Ter. Sewu. Sadu. Bar magrib ngono nek upload. Kowe nyanyi. Sing wae malah balap terus. Mas Riko aku mbak beli duit, aku jere bocah. Mbok beli duit jare bocah ngonten lah sido. Niru ready ya, Tapi ora ono bayarane kok. Aku kok mangan tok. bayar apa? Sing njaluk bayaran sama. Bayaran martabak burun. Malah tak traktir. Elah. Ketoke kagenane pentraktir kok ora sido. Terus kabeh apa? Bacaan HP baru to. Hilang bro. Lah ora sido tidak mantan. Sido tapi mbok sapa. Yo tahun ngarep kali. Eling meneh, eling aku. Tawani.
Oh ya sangar lah. Murah sih san. Ini mana? Jadi sperma ini. UN ini koyo api murah. Kok nak terus no iki kok iso. Kira di kopi wae kok. Nek nang koyo apian. Gak aneh sih nek. Dan di minum lah jale. Nah, itu jadi lah. Aku Panser kok iso. Denane mboten sios ditraktir Mbak Yanti, Mas. jangkrik. Tenisi sampai berisak. Karo apa kuwi. Terus. Wah, kalau nggak tapi. Markaban ya. Terima kasih Mas Rejo. Terima kasih. Duh, apa kuwi mau aku Mas Kojo tek malah ning kono. Markaban ya. Apa toh? Untuk aku. Papi deh, papa. Saya lihat bro, pintu likur M, Thailand. Markaban ya. Bisa M juga ya. Eko ini toh. Itu jangan sampai kalah nyanyi ya. Kumbal ya Mas Kumbal. Iki kalah. Kayak dah. Sair para jangga kalah kon kayang bus. Ai pedhot kono kayang kok iso kalah terus kok. Ya lha kayang malah kayak kayang gitu. Apa aku emang yo kalah, saya kayak kalah emang apa emang. Saiki kemajuan sini ya. Mau ketularan blodok kok nang omongan. Iya teman. Aku kan lagi-lagi omong. Mas aku jak nyanyi toh, Mas. Yan, kamarmu kok ijek kaya biyen kae Yan. Sing aku tau rono. Ya ampun. Oh my god. Wah, Joko tuh. Langsung aku gitu. Oh, lanang loh. Para lanang kayak Jalan apa? Ampun aku ya. Perdamaian, perdamaian. Jangan. Ora nampan kok petanggu. Bocah gede-gede. Lagu sing wis isep ngono. Tef kencengin yuk. Mas Non. Iki Mardika ta. Kayak bereta. Iki mana Yanto. Iki mana Yanto bolo. Yang mah. Nek bengi ngene dadi lanang. Mana si Yanti ini? Mana? Mas, masa lanang tadi? Iya.
lanang sing maca ngono kuwi ya kuwi mak cinta wis cantik ngono kok. Tapi aku cantik lah. Tapi aku cantik lah. Wedok kok ya cantik to. Taf. Mas Paijo ya mas. Benteng tak sih. Sing liyane iki ning dilek wong 2000 rene taf. Perdamaian markaba. Tapi sing Damai. Us selalu tiang alit bukan main tiang alit mas tiang alit rokat. us baper mbak juga kok baper kok kaya cah cilik wae wis tuwek kok Oh, tuwe. wis tuwek aku terima nomor karep ikut Itu likur kok ngono deh. yang lebar ngombe kopi kan enak iki kan kok iku sarung apa belas Iya nek donat. yo Mas Mus terima kasih Mas Mus Mas Al, makasih Mas Al. Mas Paijo. Oh, kuwi lho lah apa kowe? Kenapa? Mulai topi ngono kok Mas Lex itu. Orang atus gurung ngeti lah iya kok kegelem tep-tep kok Orangnya nomor. cilik men iki piye to? Nek nang kene banteri. HP-ne gedekno to, HP-ne sampean kuwi. Weh, sing kene banter. HP-ne anu ki lho, HP-ne wong sing delok ki lho, lakon gede. Banter Kak lha itu. Wes tep-tep Mbak yo, tep-tep sampai capek. Kamera sama dokter. Lah iya, ngono jek ono sing komen suarane cilik mbus to. Nek YouTube baru sih kan yo. Sama lunan. Cendelok. Indonesia. Ada tas. Kik. Londo apa jenenge saiki kik. Nanya lagi. Itu malah tentang paling lagu gue beda lagu Thailand itu coba suaramu cilik Gus seneng nyate Gus banter kok kene kita polo request Sarmila yo Sarmilane jeruk tapi aku ora ngapal Iki kalah mek apa? mangan mik lho tak mangan mik Tukang sulingkah dirimu gak tukang aret. mucikari kok mucikari ne cok aku bukan anak baik-baik muka golek no wong-wong Perantara. ya perantara Mas nyanyi kalah kok. ini kok cek takut gak Itu Mas Paijo. Bukan, Pak. gambar gawai asmara Asik. bergetar sadu mengalunkan senandung rindu belayang mesra
tergugah jiwa, tak terlukiskan bahagia.